selalu menyimak niku Pak dimanapun panjenengan. Biasanya nek kula mboten nderek jenengan nonton niku to, Pak Oka niku WA lho, Mbak Bir kita enggak ikut masak bar mboten Pak. Oh, jadi selalu memantau. Oh lah ya ngono ya aku mangane jakan terus to Pak. Aku sebagai budalang iku kudune melu terus. Golek islahmu Langel. Pret. Golek islahe. Ngapusi. Golek islahe iki bir kita selain selahe ning ndi? Selahi maksudnya Selahi apa Pak? longgare. Diselok. Nuwun. Jumeneng ya Mbak Bir? Alhamdulillah. Lebaran pulang Mbak Bir? Pulang Pak Dalang. Menika mesti nek wonten jenengan mesti ana Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam. Nggih, selalu menyimak niku Pak dimanapun panjenengan. Biasanya nek kula mboten nderek jenengan nonton niku to, Pak Oka niku WA lho, Mbak Bir kita enggak ikut masak bar mboten Pak. Oh, jadi selalu memantau. Oh lah ya ngono ya aku mangane jakan terus to Pak. Aku sebagai budalang iku kudune melu terus. Golek islahmu Langel. Pret. Golek islahe. Ngapusi. Golek islahe iki bir kita selain selahe ning ndi? Selahi maksudnya Selahi apa Pak? longgare. Diselah. Longgare. Oh longgare. Selane selo. Selah nggih, selone. Selone. Menika pamuridipun napa? Sri Yuning? Sri Huning. Mustika Tuban. Bawani sik yo. Bawane. No. Disumbutke pecinta jenengan lho, Pak sinten? Oka. Pak Oka Wibowo. Bawane Sri Yuning mangga. Iya Mas, disikane. Oh iya. Mangga. Mas nyangga Mas, Mas. Iya. Ki aku gak dikancani sapa-sapa, Pak. Sapa kancane sapa? Tak haramne nek wong-wong nek kancane. Ora sah. Sing bagus dhewe. Sapa? Rombongan. Sapa neh? Oh, Vektor. Ayo Tor. Ayo Tor, rene Tor. Oh iya dibawani Vektor ya apa-apa. Ewang ngono. Kene lho Tor, rene to Tor. Nyambut gawe nggon ngetak-ngetuk ae. Oh iya. Gemah. Sini. Jari dibenakne. Sini. Ya Allah. Iki apa to Tor? Iki jari asli perok. Jari pokacu jane. Jangkrik. Genggong. Wangono Mbak Bir. Nggih. Bawa Sri Yuning. Padha ijone ya dhewe ya Jan, Tor. aku nek ijo ngene kaya lontong. Ade kayak tupat. Terus diopori ya. Kupat lepet. Kupat menika ngaku lepet. Iya. Sampean sak aku sik. Apa, Mbak? Lho, Sing bapakne lanang sik. Apa-apa ki sing lanang sik. Aku gak. Ayo. Pala oleh duluan. Bawana. Apa-apa ki sing lanang sik. Aja. Sing ngawiti sing lanang. Heeh, Mas. Oke. Sing disiki. Iya. Terus. Si sepiro to, Mas? Putri kang sulistya ing warni. Turah to. Putri kang Sulistya. Putri kang sulistya ing warni. Lho malah kok tambahi ing. Putri kang sulistya ing. Ya ngono kuwi ya. Ayo. Putri kang sulistya ing warni. Apik ngono. Mbak Bir. Nanana. Kayak kidung malah. Ya. Sri Huning Mastika Tuban
Victor. Putra Kanjeng Sira lawe Duk pranggung Bojonegoro. Aku ngenteni iki lho jandane. Tepuk tangan ora? Rasa. Kleru kok tepuk tangan. Duk pranggung Bojonegoro. Babila Wiratmaya. Kayak manis. Kayak apa? Kayak wangi. Terima kasih. Sama. Ya. Toko di. Tanwurung. Ya. Tan wurung Sri Huning gugur. Gandeng. Dadi kusumaning bangsa Tuban. Lah ya bangsane Tuban ngono lho. Sing tenanan. Dadi mustikaning Tuban. Sinden ayo gandeng kirik. Nggih. Piye ta? Sampe diarani kirik. Ngawur Apa? Aku duk kirik. Lah apa? Celeng. Oh, malah luwe elek. Gak apa-apa ya, Mas Victor ya, sepenting kita berpasangan daripada dalangnya jomblo. Dalange jomblo. Ngene iki apa ya ngono ya romansane Mary. Ya Mary ya Mas Victor ya. Alah ngene iki paling dalange ya. Apa wani dalange? Gak wani ya. Ora wani ya, Mbok. Gak wani. Mbok wani tak bayar 100 loh. Ora wani. Siti. Ning panggung kok. Lho, ngene panggung. Lho, berarti iki berarti nang isor bendino, Mas. Ora maksud iki ning panggung kan didelok wong akeh kan saru to, Mas. Oh, saru. Dadi wanine ning ndi, Pak? Ning ngisor ki maksudnya ya grapyak. Oh iya. Kucing mau piye isor longan. Nggih. Dadekke Mas Riuning. Dadekke ya? Dadekke no. Buka celuk. Engko gedrek ngeseng ngene ya. Gedruk iki. Ya, buka celuk. Mbak Bir. Sri Huning Mustika Tuban Labu Tresno Twen Sabya Pati Marang Raden Wiratmaya Angus Prasaja Piye? Dek ngintil bokongku terus lho, Pak. Aja kurang ajar we nari ya nari ning aja Sik toh ngene iki. bersentuhan ya toh? Sing bersentuhan ki sapa? Lah sering ngincer bokong. Umume nek wong ibing ki ya sing diarah lho. Oh. Ya nek umpama dedeke padha ki tetep rai. Lah iki rai kok ya an. Rai apa? Rai lo. Maklumono to, Mbak Bir. Kok teteke semono ki Ya nek pase bokong. Nek Mas Akbar ora apa-apa langsung pasornya lah aku ya rai. Oh. Langsung. Lah aku lak. Umpamane. Yo, pajan penak jane yo. Ya, terus. Urung. Wis nyosor wae. Lanjut. Sri Huning datang Grayita Kang Rinata kadang Wiratmaya putranila Sira lambe ati-ati
Senajan wekasanira sira kabeh ngopo kowe kaya Loh, piye to, Tor? Apa? Tak kira ki sampean ngono terus. Oh, ya wis. Lah, wis gak sido, Tor. Oh, alah. Abang. Yo dineke Mbak Bir. Katresnan wirat moyo. Sapa? Sapa? Kono ae. Aku kowe. Kono ae, Kak. Nan, Apik bareng kono. ya, apik bareng. Bareng, Iki apik bareng. Iya. Nek barenge penak. Oh, Barenge masa- enak. Mau apa iya ta? Aku ora tau soalnya. Ya, terus yo. Lagi duit lho, ya. Katresnan wirat moyo. Sing lara Senajan wekasanira Oke. Terima kasih. aku wae. Engko penutupan lagi ya. Iya. Nggih, pun Mas. Empon no. Oke no. Masa arepe terus